mirip kados Mbak Niken. Ayo pundi Bu? Ayo. Ayo Mbak Niken nggih. Gak wani jawab. Cantik bulura tapi akeh aku. Akeh ame anu. Wis pokoke. Nggih, cantik lahir dan batinnya. Sama Mbak Niken. Nggih to, Bu. Heeh. Lek gak ayu lahir batine lo gak mungkin sampean ditanggapno kaya ngene Duh. iki ya. Wis nyoto pokoke. Wis nyoto duwite ilang musnah. Lah iki ora iki kan nyoto. Nyoto pokoke. Heeh. Heeh, nggih. Ibu umure masih 17 tahun nggih, Bu nggih. Ah, kelihatan muda sekali gitu loh ya. Ditambah Baby fish. Baby fish. Baby fish. Kalau ini bukan baby fish. Enggak. Wis enak boros ngene. Heeh, wis engko daripada kok tutuk ndindi viral aku. Lah, kamu wajahnya boros-boros manja gitu. Alah ngono, izin aku. Heeh.